Ya, saya kiri, kenapa bayi lahir kodalame mesem karo huyu, wis kino drati menungso, yora lepas toko bunga harus susah, leh. Tangan ini ngegem gini, yor. <tuh> hmm. Orang ini tangan ini ngebegar, nuk, Ngegem. Ini ngomong ini, mbak, kok ngegem, mbak? Lho, semua orang ngeti, leh, toko pahamin, mbak, Ngegem gini, si, si, tangan gawak. termasuk nggawa salah nggawa bener sing ki wong nggawa salah setelah ge biar goleki kesalahan karo kebenaran menungso urip ki mau manggane sang yang tunggal nyepto uh, sak kan sing diarani Adam hawa wis Adam kata suwung hewo ana ya lha kuwi jagat kuwi terus enek diarani alam so luri madya gantang owah kingsir so di alam dunya kuwi sonyo luri al, alam dhuwur alame sang yang tunggal madya gantang alame sang yang manon Uwah gingsir alame sang yang manu Lha, terus sang yang tunggal perintah manon karo manu kongkon mudun nang alam rameki Sang yang manon gelar Adam, sang yang manu gelar Hawa. Terus Adam Hawa nyipta manusia, lana ngantarani widok kangi islaming dunyoh eh, ya urung enek lahir, daya cipta, lekin jenengan tau pirso uh, film maha dewa, yongono kaya uh. urung enek bangunan omahe kailas kailas kartike ganesaki kan gak lahir, daya cipta le terus kancane ya tikus, uloh, warang menu kan ya baru enek careme kakung putri iki singkatehe. Nggih. Okay. Careme kakung putri iki mulai enek laire manusa lho ya. Lah sing tak omongne ciptaane Adam nyipto lanang, nyipto wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongi Islame Mbah No bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isine alam. Makane ngarepmu tak omongi to. sak lumae bumi kurping langit kang ngujubkan urip umat ingsun umat Islam ingsun kang uripi Lah makane Islam iki ning alam umat iki mosipate isen-isenen donya lek ora urip ya modar neng Ya, guys, makane umat Islam Islam iki perwujudane umat iki mosipate lek ora urip ya mati aliasé modar. Berarti uh, sakmantune ni suwung niku pertama zaman niku Jawa Dwipa riyen nggih, Pak. Jawa Dwipa. Sakmantune Jawa Dwipa Ramayana. Ramayana baru enek lairé manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Rama nggih mau Surya. Candra Kartika Iwanto Bantala Dahana Samudra Maruta. Lah nang kuayangan kan wahyu ya. Nggih. Tumibane lek ora nang lanang ya nang wadon. Mah MHA. Werdine manunggalane anik Adam ane Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Hmm. Lah titik laire wujud Romo raga roso sukma Allah wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne <tuh> <tuh> dawa. Nggih mulai dad ya tembung dadi. Sipat kang nggenani isine papat date bumi geni banyu angin. <tuh> Lho saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Okay. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Lek munggeh Mbahno wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kena diarani manunggal Gusti. Idan Loh, si ini, si, manu Ia, mba, dinalar, Lepala, apa? Lah sik gemuluk ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Ya mbok dinalar sing jernih uteke ya. Lah apa wong digoblokne lho. Berarti Ah uh, kulon njenengan sedaya tasik tenyane alam kandungan niku sampun manunggal. Lah iya ayo dirasakne ditekone wong pinter-pinter iki apa wong ngerti. Lek mbok tekone wong pinter, mbuh ora roh aku. Lek wong ngerti ngono. Lho nyatane ya Le. Nganti tembung dad iki careme putri bareng, tapi lek ora bareng tumurune Mahakutha Rama, enggak akan terjadi Le. MHA manunggale Adam hawa kutha kuangsaning sul tunggal sawiji. kan wis dadi siji enek rogone enek uripe lho nyatane la, apa lahir ya mak cenger ngono kok masuk akal ya Pak lho ora kena di akal logika logika nggih nah, ngono nah. lho lah saiki kenapa bayi lahir kok dialami Mesem karung huyu, wis kino drati menungsoi, ora lepas teko bunga harus susah, leh. Tangan ngegem gini, ya. Ora ini tangan ini ngebegar, enggak? <tuh> ngegem. Ini ngapa nih, Mbak? Kok ngegem, Mbak? Lho, semua orang ngerti, leh, toko pahamin, Mbak, Ngegem ini, sih, Seng ketengen ngawak termasuk ngawak salah, ngawak bener, sing ki wong Setelah ngebyar golekis kesalahan karo kebenaran menungso urip mau. Hmm. Contoh, mangkane iya omongi dulur-dulur lek Mbahno iki Mbahno endre. Mbah no, hmm. Bayi lahir cenger kan termasuk si suci ya. Nggih. Hmm. Lha tapi engko wis mulai tangan ngebyar, mripate melek, terus kroso ngelih terus gerayah-gerayah mimike ibu e ra temu nangis winduhe dosa so, jan ngono nanggane alam lan ngalam kandungan iki ya petangulan, limangulan, nemulan nah, makane enek dat, sifat afengal asma Oh sesalah kaprah kanake keke dad sifat asma apengal. Dad sifat afal lembe asma. Iya apengal ikang kekuatan lek wis kan obah. Jupi, Mbah. Penjabarane sekawan iki pripun mle saking zat riyen, Zat ki mulai carme kakung putri termasuk unsure bumi, geni, banyu, angin iki dadi zat. Lah terus rojane nganti dadi sedulur papat. Makanya ini alu amah amara supiah mutmaina. Dati bumi dadi ama, alu amah. Dati geni dadi amara. Dati banyu dati supiah. Dati angin dati mutmainah lah proses nang alam kandungan nganti suwene sangangulan sepuluh dino topo hudo sinjang rambut isine golek kekuatan kepingin buka lawang Sonyoluri kan ngono ya. Setelah wis teko titi kan lahir to, wis okay. duwe kekuatan. Ya contohnya buka lawang Sonyoluri ya lahir kae. Contohnya lah orang andel teko Mbah dukun atau bidan, Wis uh. buka piro kan, uh, kan? Okay, okay. Lah aku ya gerung gerung ngok niku pingin batong. <laughs> Terus biar lahir berarti romo wisan wujud rogo harus sukmo. Oh. <laughs> Mangkane wahyu Mahkota Rama. Rama Raga Kalisukma. Hmm. Iya. Kuwi awalane. Lha Mbahna le ditekoki manusia yang lahir pertama. Si... Jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene yeah. lek Mbahna jawabane simpel. Nggih. Lek lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge Sopo, ratu jenenge sapa? Aku ora Sing penting lanang rojo, wedok ratu. awalane kan ngono kan? Jenennya sakarpe yang dijenen kadal era ngamuk. Mm -hmm. Lo gustialah lek sing wujud leh. Merti mbah nomalah. Lek sing ora wujud, ora weti ya. Boleh gustialah sing ora wujud, tapi suwi mereng lo gak gak nesu. <laughs> Nih lo. Leseng wujud itu gue Wah, Wah, uh, leseng wujud. Mangane jaluk gini sing spontanitas ya kudu sing nang wujud. Contoh, le aku jaluk rokok ini mesti dibayi okay, kan Ya okay. memang le ya. Dari penelitian Mbah No yang dinamakan Gusti atau Sang boleh ngarani ya. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan. Orang enak le kata-kata aku semban tak guru ni le enak. Wih kura akal kalah Terus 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 gusti Allah ni gua tan kenal kino yang ngopo mbah. Layak tan kenal kino ngopo jadi tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Tapi wujud? Ia lebih singwis jadi gelar antara nurip karo singuripi wujud. Wujudnya aku kowe kuwi. Tapi nek sing secara hakiki, sing secara hakiki ya suwung sejatine ngono. Benten kalih nafas wau. Ya padha. Hmm. Mangkane lek like gejagat gede sing diarani iku Akbar, sing jagat cilik ya sing mlebu metu, apa bedane? Mangkane tanpa hambedani. Nafas kalih gawa benten, Mbah? Gurgari <tuk> lek like jenenge. <nih>. Sami berarti. Gurgari <tuk> lek like jenenge Gusti Allah iki. Jenenge Yesus yo oleh sangyang widi <tuh> <tuh> ya gelem. Ya aku malah ora Allah percaya ikan. sing cerita wis dawa nabi wali rasul. Nah, tadine ana acara kok iki ya. Kan keneh diarani huruf rombulo sing keneh diarani sipate ngurip. iku engga dipun wastani kitab Adam, makna niku. Mm -hmm. Cobi dipun wedhar, Pak. Lah adama kata suwung makna iki jelas. Suwung tapi ono. Heeh. Mm -mm. Mangane nganti tak tulis roh aku langgeng akonono. Tapi aku kuwi kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suwung sejatining ana. Sing dia sing mlebu metu iki. Mangga sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge nek rong bagian lho. Sing siji uripi raga. Jenenge sapa? Urip sing uripi, Mangene nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing uripi, lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Nggih, benten. Urip, <tuh> mm -hmm. urip ki dununge nang raga, sing nguripi nang kalbu. contoh kita pakai contoh antara ini Uripe raga jenengi Sokmo ya yeah. Lek like sampai nedengi turu yeah. lu sing keluyuran ngimpi kan keluyuran lah gue jenengi Sokmo Sokabat sok lima yunduye nafsu nyata nih gonceng wong ayu mangan sate bareng itu kan lah sing uripi kempis kempis lah gue sing diarani ora duyan apa-apa Omai oh gusti Allah gak tahu dar, gak tahu sari, Sugih kuwi kaya dhuwit mung asing kempis-kempisi. Lek sing sukmane keluyuran. Lho nyoto enggak kuwi? Nyoto. Sampeyan turu kempis-kempis banggah, tapi keluyuran rono-rono kuwi jenenge sukma. Lho kuwi lho sing dikarani Gusti Allah mlebu kempis-kempisi. Oh. Ayo. Gak tau mangan kuwi dikek ono soto ya emoh. Tumpuk dhuwit miliaran ya gak doyan, mangane sugih. Dan ini kalau jauh teman-teman lagi, goblok ini. Soalnya ngajing ini Mbah Noh ini jam-jaman. Awal sampai akhir. sing kempis-kempis wau ya, di sukanin apa-apa betul Oh, makanya si yang jenengi melepuh mati itu, oh, ya kena. Piye lah yang jeneng ini. Enggak Mbah? Niki nih misalnya sing sok mau niku mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm niku -hmm. manggil ini terpunti bah. Ya, enggak akhirnya yang balik eneh toh, like sing nali kose urung teko titi wanci. Lalu lagi antarané mati karo urip ki mati terus terang ya set saya nono bang sak dunyo lele. Tembung mati ki tuntunan Arab, ya. Lek wong Jawa tuntunane Bali. Contoh, lamun teko titi wanci, aku bali nang zaman langgeng. Lele arape, aku lek mati masuk surga kan kan kan. Lo itu nyata nih, lo lek ratri mo, Reneo, lele. Lo saiki ini, <tuh>. yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah, lele. Dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Enggak paling lele nih, kitab yang aku sucikan, ngerti gitu bang. Lo, yombo, pokoknya ngonuwi nganu nih Mbah No. <tuh> tenang, nggak boleh ngomong kitab suci. Tidak ada kitab suci di dunia ini. Enggak ada. Sing nyuwani yo aku kuwe to dianggap kitab suci. Iya, yes, iya. kitab suci ya siki Mbahno Tulis tanpa papan, mm -hmm. tapi sama Mbahno bisa dibaca. Alias gaib. Bu ste kana, pokoke tekane tercel ya kira-kira ya tercel.